jenengan iki lali. Pancen kowe tak todi. Yen to aku randhet tekaku ana ing papan kene. Apa tresnamu kelawan aku lan musing batin apa ora? Den Mas Dewaning Pati. Kok panjenengan iku ngendikane ngaten. Kula niku senenge pun nggih pedhi banget kalih panjenengan. Dawuh kula niki atase cah desa. Lho disenengi karo piyayi sing palungguhane dhuwur. Lho kok kula niku boten seneng edan apa piye? Kuwi tenan. Nggih saestu to Den Mas. Apa sawetara suwe kowe dadi abdi ana medhang kauripan? Yen kok rasake kok ora keping dadi wong sing kajen kelingan. Lah, kene iku kula niku jane mboten kepengin dadi abdi terus. Kula niku kepengin dadi wong sing lungguhe teng dhuwur. Napa-napa niku kula niku perintah, mboten kula niku diperintah terus lho Den Mas. Yen ngono aku bakal nentu kelawan kuwi. Menapa nggih Den Mas? Yen pancen kok tak udemi duwe kegayuhan kang luhur dadi wong sing kajen kelingan. Ora bedane kaya aku. Nggih. Aku bosen dadi senopati ing medhang kauripan. Lajeng jenengan kepengenaken menapa Den Mas? Ujaring para winasis wiku kang bentur kapan sithik paniral. Marang sok sapa wae manungsa sing kacodokan pikukuh ing medhang kauripan. Kiai Blojolwo adapun akastu widadiran. Kula kanthi iki aku kepen dadi ratu ing medhang kauripan. Bakale aku duwe bojo ratu. Lah nek kula dadi bojone ratu, nek wonten ing medhang nika jenenge Prameswari kapan? Prameswari. Lah nek medhang kados pundi wong teng medhang kauripan iku pun enten ratune kok. Kowe ndak mesti seluk beluk ing medhang kauripan. Papan gulune pikukuh simbol kajayan ing medhang kauripan. Lho, kula niku nggih pun ngertos nek kula dadi abdi teng medhang kauripan niku pun pinten pinten taun. Dadi tenan. Nggih. Yen pancen kowe kepengin dadi bojo ratu, aku tinggal karo. Menapa nggih Den Mas? Kiai Blojolwo adapur Arcawisnu. Calon saka gedang saka. Ismatsaning Pati. Apa aku salah kira? Lho jere kula niku ajeng jenengan pek bojo. Iya. Lah kok kula ajeng dikongkon dadi maling. Ing ngarep aku sekondo. Marang sapa wae sing kacodokan Kiai Blojolwo adapur Arcawisnu. Kuwi dadi ratu. Mula aku butuhake kukuh ana medhang kauripan. Tanpa sambung ora. Yen sambung tinggal Nggih Den Mas. Boten kula niku kepengin dadi bojone jenengan. Pun kula dadi maling boten napa-napa. Sanggere ing kene panjangka kula niku kula lakon dadi bojone ratu. Kula dadi maling nyolong piyantu ana ing medhang kauripan ingkang aran Pusaka Blojowulo Arcawisnu. panjangka apa wae lan pangocon. Pambudi gawe manungsa kan jangka ora lakon. Tolong Kiai Blojolwo adapur Arcawisnu. Den Mas, ning mangke nek kula pun kelakon, nyolong piyantu wonten ing medhang kauripan. Nggih. Mesti tak ulungke jenengan, ning jenengan janji kalih kula lho, Dik. Kula dipek bojo tenan. Yen to aku cidra ing kaya kelawan kowe. Kenapa kabeh kaya utang? Nek ngoten nggih, kula tak dadi maling wonten ing medhang kauripan. Sing hati-hati. Nek kula Mumpah aku sak pamit. Nyambung sih. nyambung. Nggih, salam bojo. Nyambung. Nggih. Ana wong ora. Awak iki boten nek wong sing iki. Lho wong ning alas ora kok.
kabeh para prajurit. Dadekake kawruanmu. Yen to wektu dina iki aku lan sira kabeh nampa dawuh saka ngersane Sinuwun Prabu Erlangga kang supaya ngerso anane Buntuwah ana ing negara Medang ora liya Kyai Brajalawa Arcawisnu. Kula sawetara aku njaluk pamit. Aku bakal tumuju ana ing pidaleman. Kula lamun kowe tunduk pamit. Tak keparengake ngaso nanging kanthi cara lir gumarti. Wis. Tinggal wis disini. Iya, Mo. Kowe wis kudu kabeh. Apa kang yen awakmu krasa saya kena masuk. Ning saya ojo nganti melu kabeh. Saperangan juga sing saperangan ngaso. Sang sing telu ngaso, sing telu jaga. Sopo sing ngaso? Sing telu jaga. Sing telu jaga. Isane ning awak saya. Aku tak ngaso. Ora yo ngaso ae. Tak kena. Aku mau ngaso. Wis, janji lho yo. Ojo nganti melu guruku. Karena aku karo kowe. Iya. Yo dipetak-petak oleh-oleh. Nek kok main iki. Sing hati-hati lho yo. Sing hati-hati. Kalau turu aja kuwatir. Ora wis biar sudah. Ayo padha tangi.
kamangka ing ngarep aku dawuh kelawan Kang Sira. Kang supaya ngersa anane bentuah ana ing negara Medang kauripan. Kyai Brajana Arcawisnu. Mula sesuk barengi pletheking Sang Bagaskara saka wetan. Kyai Brajana iki bakal dijamasi. Mula sinuwun Prabu Erlangga iki ngersake Kyai Brajana Arcawisnu. Mula lan kowe dhisik. Nggih, istakan jauh. Senopati Jemblem. Senopati Jemblem. Senopati Jemblem. Nggih, Kaporo ngarsa. ngaturi. Sik. Aja gagap butuh ditata kowe dhisik. Sawangan. Yo kene sakwise Kang Sira ndak utus Kang supaya naliti Kyai Brajana Arcawisnu, semune kowe kaget. Ana kedadian apa Senopati Jemblem? Anu apa? Matur Kang Walaka wae. ngapunten nggih. Kyai Brajana menika ales Gusti. Brajana Pulau semarai. Pulau. Sing turu guringane mantuwe. Mau cak beli ngopo wis ora usah sapat kutun. Brajana Arcawisnu iki kalbu bentuah ana ing negara Medang kauripan. Mula mumpung durung adoh maling Kang Indra anane Brajana Arcawisnu, oyan. Aku ngomong ora tegelan mentolo. Tak jampangi sapa. Marang kabeh sira prajurit ana ing negara Medang. Ora sesata ambali apa kang dadi wigatine. Mula kanggo mawe kami anggonku jumangkah ngoyak marang dulat muka kang dosta anane Brajana Arcawisnu. Senopati Jemblem, Kang Sira ndak utus Kang supaya mbudalake titian kuliman klau saka Wangkilan. Amit sewu nggih swara kula laki-laki nggih. Iki mono dawuh saka aku warangka dalem ana ing negara Medang. Sampun mawon. Kowe aja sepisan-pisan badal kowe. Iki dawuh Suarane entek. sabar. Toples kaporo. Suarane. Marang sira kabeh. Wiwit Bintara Tandamelan Perwira. Siaga makarya. Angesti Sanjata. Kanthi lumaksana magita-gita. Adya!